jualan upamane ko lintang koyo usum koyo no suma sinawang aras mineng soko dawa kebar yuto kanoko oh.
yo dirujak. Thank you.
Ya jagat Dewa Batara jagat. Kaki Prabu. Pangapura katur paduka Koko Prabu. Iya. Insun tampa pangabekti jeneng kita. Kaliwat donga pangestripun Kakang Tampana Yai Prabu. Jroning jejaring urip kudu tansah manembah marang Gusti Kakarya Rupa. Najan dhuwur derajat pangkatmu panguwasane Gusti datan bisa sok sira tinggalake Kang Prabu. Wis waken dawuh. Iya iya. Yen to jeneng sira munggah jejering Nalindra kudu bisa netepi hasta Brata ateges wolu piwulangan kang bisa ngayomi nentremi kawulamu eling sifat jujur adil marang wargamu kulit mulo kang saka kuwi Kaki Prabu ndak titipke nagara Matswamati iki marang jeneng sira. Sing padha ngati-ati anggonmu krengkuh praja negara iki. Bagya mulyakna warga. Bagya mulyakna para nayaka praja. Kang adil tanpa bedakake. Derajat lan pangkat kabeh maju bareng. Ya wis Kaki. Adine pun Kakang bocah bagus. Tak titipke nagara Matswamati marang jeneng sira. Tresnanana prajamu tresnana kawulamu. Nok men dawuh. Iya, Ando Basuki. Gondoro kula dherekaken manunggung puja minggah setinggil wonten pasemakan Jawi Ndoro yoyo Kakang Semar tak dherekake Thank you.
monggo Raden kula dalaken Raden. Iya. Kuwa patih dene jenenge Jun. Duh kula putraning Sun. Donya Sranti. Pesalan jenenge Lolo Garing Petruk lan Bagong. Kula mo. Kula Pak. Apa ma? Ayo. Dereke Ratu Gustimu munggah sanggar mamujan ngagi. Meminta nugrani Gustimu kiyo. Bengiki tansah menantu Basuki Rahayu. Monggo Romo kula dereken. Ayo Pak tak dereke Pak. Doyayi karwaning son meko teman siro yayi opo lupu tempon ngakang siro yayi tinggal aglet adi ngaren yayi duko mopopo hampo Moro Patrick
ayo nonton campur sari arusta. Neng endi ole? Neng Taraman. Bo. Aku tak takon kenapa kok peteng guayamu ngopo. Aku angger kelingan tanggal 11 Oktober iki. Bingung pikirku. Lah ngopo? Aku nyalon no. Menang. Menang matamu kuwi kena kalah no. Lah kowe ora nganggo duit. Lah iya. Tak kira-kira nganggo duit iso menang ya kalah. Mungsuhmu entuk pira? Lali 950 punjul. Lah kowe 7. Bojomu milih ora, Kang? Blas ra milih pekok kae kok. Kleru nomor 2. Prajurit wonten dawuh sinuwun. Hayo derekno jeneng ingsun. Gawe kayuwanan katentraman karep ben ayem tentrem. Nonon dawuh sinuwun. Pacak baris gawe kayuwanan. Sedika dawuh sinuwun. As Yo. Prihatin waspada geng ijin.